gayung kono Terima kasih. ore sangara mandaya madya moyang sogun cangkono mamane wil katak sini dadi trone maring oh madha bolang tanpa lino-lino durjatri mila gugu saben hari iki ana satriya gagah prakosa godhek wok simbah jojo pating brantong sing dadi otot bebayune biyo mara daging aku sapa jenengmu Cah Bagus Apa jenenge? kowe takon karo aku ya aku takon karo kowe jenengku Bratasena Bratasena pancen bener kowe lah kalah kowe sedulurku dhewe di oh oh Apa tak jadi? Apa sesuatu tak boleh jadi sampai tak sabar tak kene. buat mangandang ati Kamu, kene. Ayo, kenapa kok kakak kok kipatake amangka kowe bakal tak rangkul aku durung tau weruh kowe kowe ngaku dulur kang aku selawase urip ora duwe dulur sing kudune kena anane aku ngucap kowe kuwi dulurku ana dasare Bratasena dasare opo pancen bener kowe kawan aku kuwi dudu tunggal bapa biyut nanging sedulur tunggal bayu utawa sing diangkat minangka dadi putra sesane Bathara Bayu yen pancen kowe ngaku sedulur tunggal bayu mara kaki kondo putra bayu kuwi cacahe ana pira kowe ra dadi ngetes nomor aku di mara kaki kondo ya sedulur tunggal bayu kuwi cacahe ana 5 sing sepisan ya kuwi gunung Mainaka kuwi wujude aldaka utawa gunung ingkang bisa lumaku utawa lumaksana ewa dene sing angka 2 wujude Dityakala Jajakleka kuwi wujude buta ewa dene angka 3 ya kuwi situ bondo kuwi wujude gajah ndungkap angka 4 ya kuwi anoman kethek putih ya aku iki sing pungkasan ya kuwi kowe Yayi Bratasena kakang anoman iya Yayi adikku Sindar Maruta iki kena den arane jalma mara jalma mati wong mara alas dadi pakane jin setan mriprayangan engklek-engklek balung atandak sing mapat ana alas kono mula manuta kelawan pun kakang aja mlebu alas ya di apa meneh nganti mbabati alas merentani wis kadung gembleng sing dadi niyati Bratasena wis gumolong apa sing dadi tekadku aku tetepi bakal mbabati alas merentani karena aku wis entuk idi palilah saka kang duweni negara Ngastina lho kowe nekat Bratasena nekat yen kowe nekat tak bantu ya di mengko yen ana sing ganggu gawe anggone Yayi Bratasena mbabati alas pun kakang uga melu tumandang aku ora butuh bantuanmu Bratasena pengin mangkat dhewe yen kowe bantu aku ora wurunga kowe gendong pamrih yen to mengko Pandhawa kasil bisa gedhekake negara kowe cerita ning wong akeh aja to tak bantu Pandhawa ora bakal bisa bangun negara aku ikhlas tanpa pamrih
Broto sing ora butuhke bantuane Anoman.